maju sih, Iqbal kan maju. Ayo Bebek, Bebek. Iqbal kan maju sih. Iki jarine ngenyek Gatot Indro enek apane iki lho. Ya iki gampang iki lho. Ora enek, ora enek, Petro ora enek. Petro ora enek. Nah. Pikirin sing Lah, wis ora enek bal, ora enek bocah ora enek bal. Aja ngono. Galagan. Lose, lose. Hey. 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 wes ngono to. Asu. Nah. Ayo Bebek. Aduh. Aja ngono. Kok Mas lo ya. Udine sokok lho. Wis sampe kok iki to. Ayo. Kek. Sing ora pas ya awakmu to. Ayo. Lah iya. Ngek. Ya. Ya. Oke bersama ya biar kompak. Iqbal yang melu ning arep Iqbal. Ayo Bal. Sing. Putar ke kiri. Nona manis putarlah ke Yeay! Asik! Asik! kiri. Ke kiri manis. Yo masa ya arep peh ke kiri terus rono terus. Ya kosek ya kono mareno rada mikir. Gurung wayahe kok. Nah. Engko sik marek kiri ya ono kanan, ya. Ayo. Iqbal lek kena prank. Sekarang kanan nih. Nona manis putarlah ke kanan. Ini apa, Pak? Mbak, saiki kan kanan kiri mari maju mundur gurung iki. Oh iya. Heeh. Ya tengah. Wah, tengah. Tengah. Ayo saiki mundur. Maju mundur ora gelem jalur tengah. Oh, tengah, jalur tengah. Sekarang tengah. Nona manis terus tengah. Sekarang lajare mongkon lah. Saiki nek tengah salah, saiki mundur wis. Lah kok nyak Indro karo Iqbal ku Daniel lho ya. Heeh. Tat, yen kowe ora trimo dinake maju ning palagan pretending pamerno. Kang Rasul mampah. Magum rananggono ora kaya. Gatot Indro. Tunggal guru Kang nalika semono. Ora apa-apa, ora nek klerune gitu nang. Oh, sih. Bersane wong Trenggalek ora apa-apa. Ayo. Lalu wong Ambon iki kudune yang ini iki Ambon gitu kan. Utek karo tangane Ambon iki padha. Kowe wani to? Musuh Indra wani to kowe to? Lho kok sumbare aja kur Indra lho kowe. Ya, kawula sak desa arep ditantang karo Gatot. Nah. Bal. Yo nggo asisten lho bocah iki wae. Nah, Bud bali gowo nek Bud. Aja ngale-ngale sik lho. Loh. Jurus apa ta? Jurus apa ta? Jurus apa kuwi? Apa ta? Ya, Bud maju le. Rupane ya padha, kelakuane ya padha. Aku ora mau wis tenan.
Wah. Lah. Nah, Ibal maju, Bal, maju, Bal. Ibal maju. Rasane subal. Wih, cegluk meneng. Seneni mae. Ya. Kondang kalau kau sekti tanpa meguru, ganteng tanpa macak, sugih tanpa megawe, rabi tanpa ijabat, ya gitu. Nah. Lah yang ngono nek maskere dicepatke ketok. Ya yo, as. Hebat yo. Ya. Tepuk tangan sorak. Hebat tenan kok. Biyen ki tau lho perang iki mek kecantol yang taruh dhisik ya mek tau lho. Lho tat, lho mari disorai lah kok nyapa kowe linggo kowe. Padha tat. Yo. Padha-padha gantenge kondang kalau kau kekasih dewa kang nalika semana risang Gathotendra. Perang tanding. Lah. Kosek to. Lah. Bal. Lakon apa to bal ki bal? Jadi lakon dadi B. Lah, lagi setan tenan, Bro. Apik tenan, Bro, iki, Bro. Ya. Ya, lho to. Mas Redi mantene ya dulok karo Mbak Erlin ya. Ya, tadi delok manten. Ya. Wah, dadi tenan. Setan tenan ki to. Yo. Lah. Modar kowe pecute delok pecute. Pecute suka meju. Ayo. Iya, kaya apa setan kawan. Puasa kowe dina kita. Yo lo. Rupane setan delok dah. Dadaknya apa deh? Ya. Yo. Nah, kanca dhewe. Dulu dhewe lebih. Yo. Oh, kamu karyane kurang saulan lebih iki. Ayo, ora apa-apa le. Bintangnya songkan lagi. Ora apa-apa. Gatot lagi. Terus. Terus. Api tenan. Mas Gatot lagi. Puasa kowe. Ya. Asli pol iki. Api tenan iki. Asli. Ya. Asli pol iki. Yo, api pol. Ganteng sing nang YouTube ya iki lho. Sing nang YouTube ya iki lho. Ya. Api tenan. Wah. Bro, jalan dipecet, Bro. Jalan dipecet, Bro, saja, Bro. Lho apa to? Arepe orang guyuki roh lucu, jenenge guyuki mendina roh jan dapet bocah iki tenan ya. Kok iso rek sing sawer to iki ngenyek to iki. Mbak matane ayu kaya ngono ae. Pedhung sumur iki ngene saweran oh iya. Nah, kae lho Mbak isi jilbabannya toto-toto lho ya. Nah, dalan swarga dina iki tak buka. Iya. Sapa gelem nyawer Mas Gathotendra swarga dalane iki lho. Impas surga harga dunia. Ya, sing ora nyawer kalih iki berarti daftare neraka. Tepuk tangan hebat. Yo. Ora apa-apa asli iki. Yo. Tepuk tangan. Apa gunanya tepuk tangan tanpa
saweran. Lho iki Dot. Ya. Hei, ras. Ya. Dot. Tamu sing kontrol galak pengen nyawar lho, Dot. Sing ligone kuwade kursi manteke pengen nyawar lho, Dot. Lah. Ya. Ora. Ya. Ayo terus. Ojo dipicet terus. Iki bocah. Bro, bro. No, ora apa-apa. Ora grese. Ya. Yo. Ajar Dot. Canda dasar kowe, keplana Dot. Yo, kotiar. Itu kita Dot. Lah. Elo dasen di Dot. Dasen di Dot. Lho kok iso ilang Dot? Indra ki sekti lho ki canda dasen ya iso ilang lho. Jate mbok lebokne ning ndi? Kaya iso Gatot. Dot, kok karepe iso musuh to Dot? Loh, saiki wis kunyih sok gedene tenan iki nyih banget ya. Panipan. Ya, kalau pacare gamblar. Delok cari gamblar wis nyawer lho. Yo. Ayo. Ya. Ya, para no. Hey. Oke, terima kasih Ayah. Nah. Hey. Terima kasih matur thank you. Sesek golana setan. Golana setan. Ya, ayo mendadak. Tenang Gatot. 2000 ping 20 ya wis akeh. Amin. Mbak, njaluk momongan pinten, Mbak? Swidak. 6. Tat, itu termasuk rezekimu luar biasa loh, Tat. Dalan ki ra iso rusak iya. Nggih. Lah alon-alon Tat iki penggemarmu lho, Tat. Wes, Mas 2000 ditampani, Tat. Tat ser nongko kayak apik-apik, Tat. Nah, Tat kayak
Tak dungake sing nyawer Mas Gatot gede rezekine gede kesehatane. Sing jomblo langsung entuk jodoh. Sing rondo tak sediani duduk. Sing perawan ono Joko. Sing sekolah pinter lulus tanpa ujian. Enak beda pokoknya. Nah, ora apa-apa ditamani ora apa-apa pesane. Nah.